Olah-olah pitik iki, pitik lek ku nyekel mang arep tak masak, bar dibelah iki tak bubuti uline urung resik, terus tak cepakne bumbune iki bawang, brambang, lombok, tak campuri tumbar karo mrica, terus tak kei uyah. Bar kuwi tak jukukne ulekan, terus tak ulek toklak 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 sampai bumbune kuwi mang lembut. Terus tak golekne sere ning ngarepan, tak tutuki, tak kei godhong jeruk lek ku njaluk nggone tanggaku, terus tak kei godhong salam garing, tak kei laos, terus iwak pitike tak peceli. Sampai meceli pitik aku terus maruti kambil, bareng tak peresi santene. Sampai merisi santen aku gongso bumbune sing kae mang lek ku ngulek, tak gongso ning dhuwur pawonan nganggo lenga sak ithik ae. Tak oseng-oseng, tak oseng-oseng, tak cemplungne rambanane, terus bar kuwi tak dukne neh. Bene rada adem dhisik tak selehne, bar kuwi lek wis rada adem, iwak pitike kae mang tak cemplungne, tak carup karo bumbu bene ora magel-magel kuwi ra iso empuk-empuk masih digodhog sedina sewengi. Iwak pitike wis tak cemplungne, wis tak carup bumbu sampai rata lek ku nyarup ben rasane iso padha, ben asine iso merasuk. Bar kuwi tak suntaki santenku gebran. Santen gebran kuwi santen sing encer. Sik sik tak golekane santene mang ning endi sik. Oh, lha iki santene ning kene, wis tak suntaki so. Disuntak kabeh santen gebrane, terus diindelne neh ning tumpang pawonan. Oh, iya lali dicemplungi asem. Lah iki aseme. Mang asem lek ku luru ning buritan. Wis diindelne tumpang pawon, digodhog sampai empuk. Ayamnya sudah matang. Wis empuk iki ayame. Wis empuk, wis ngeprul. Tinggal kita tuang santen kenthele iki lho, santen kenthele. Sok. Aja lali dikeki micin. Ben rasane kuwi mundak enak. Jenenge penyedap rasa. Wis rasa maido dikeki micin apa Royco, sing penting dikeki penyedap rasa padha ae. Sing sok-sokan anti micin kuwi tapi sik seneng jajan kuwi ya padha ae ora konsisten. Lah wong bakul-bakul kae masane ra nganggo micin. Ya nganggo to. Lek wis ngene karek niliki kurang uyah apa kurang apa, karek nambahi. Iki lho janganku. Jangan ayam kampung cek. Wow, kuwi jangan ayam kampung sikile wireng pancen turunane pitik ireng. Iki cekere ireng tapi iki mau wis diklenthek lho ya. Kulite wis diklenthek.